Bos. Oh, alah niki Dara Putri sampun rawuh, Bos. Ayo. Ken mlebu. Nah, kok Gusti Putri wis rawuh, Bos. Mlebu. Mlebu. Nah, nggih. Ah, iki Dara putrine Mas Ramo ya Nyes ya. Monggo Dara. Dong les dagi mawon mugi dadosaken sedherek selawase sembah suwun. Cik. Monggo Dara. Yo. Cek kula Dara putri. Alah, Darane kewes tenan ya. Luwe awake dhewe. Ayo. Padake. Sawang sliramu kabeh kok padha bunga kaya. Ya iki mesti bunga ya Nyes ya. Ya bunga ya susah kok. Lho kok susah barang. Lah delok ing ngarep ae delok ngarep. Gowe bareng. Lho malah akeh kaya awake dhewe ya. Lah padakno sing ning kene goib ya sing ning griya 10.000 pasang mata halo. Ngomong apa iki mau? Bar ngomong lali. Kepiye anggenmu? Lelaki kawan-kawan karo adik-adik bukan teh kuwi. Mekaten sudah beres semua, Ndoro. Apa pegaweane Taman Sari ono sing dilengake apa Mboten ora? wonten saestu babagan pedamelan menawi sedanten. Ya cek pirsa monggo. Sasa aku niti persone sing kurang. Langsung anggaken pun beres, pun sumati ya sedanten. Masa aku sih adate kok. Dorane langsing. Dorane langsing. Ngono kok mlebu. Lho, lah. Nek kene lelaki lawan aku mestine kurang kaya. Lho sik derene body kita Spanyol ya kaya ngono kok coba cetakno iku. Mbak, aku kita Spanyol. Apa? Gampar. Sembarang karepmu. Yo. Iki gocek iki wong. Ento wae, seneng-seneng gawe langan suka ning kudune eleng lan waspada ya. Iki mesti Dara Putri. Ning jane ngerti apa ora sing tak penggale saiki yo. Nggih napa Dara? Yo kadang ku sak loro kuwi to yo. Oh, kadange jenengan iku. Apa? Alah, ngoten niku boten susah dipun Lah laras. sani lho yo. Kok. Lelaki wae tak rasani to yo. Angin. Mbak, sapa, Mbak? Iku mau sapa iku sing Ndara tak niku, pakai anggur. Mbok paketan lho. Paketan ngendi, Mbak? Lho ya, Mbak. Lah, ayo kadang pecah kabeh kabane ki apa? Ini niku yo. Jangan dioper-oper dene sing seto beber pisan lho yo. Nggih, kok dereng masak menawi mesune niku Ndoro aku. Jar kene wae ya iso dadi kabeh kok. Kula piring-piring ning kaputren kula ganti atom sedang. Wis dijarke wae ora usah diladeni ora Mbok usah. gagah kula nggih. Ben sakleman ya, Mbak ya. Sing dijarke wae. Sareke mawon njenengan iku lekon lego atine iki mawon. Engke banget Nggih. lho yo. Kula mawon apa? Samubarang jaluke disumadiakno. Nggih. Diladeni. Nek apa ya wis dewasa ra ndeni isih. Nggih biasane wong lanang ngoten Ndara mboten gadah isen. Senengane ngisin-ngisin. Terus isi-isini. Iki lho lek Andi dari ngisi-ngisi. Wis dijarke wae dijarke. Apa, Mbak? Kadange jenengan nek Piye? kepenyet to Ndara. Piye banget aku, Mbak? Cek-cek lakune mau piye? Nek aku piye? Cetak. Masa nek karo aku ijen anakku, Mbak. Ngomong anak kowe iku piye, Mbak? Nek mlaku kok koyo nek arep lunga pasar ada Ayo, titik. lha nek iku. Aku percaya kudu jen sempol mo. Lah nek kowe ana cilik kaya ngono, ranjo. Kok kadang jenengan niku kok maneka warna ngoten. Wis dijarke wae rasa geges yo. Oke, baik. Kok sakniki nganu enjing-enjing melat mau. Lho, Mbak. Kok gak Kamu Apa, Di? lembe menapa kamu? Lah mbok deleng aku lagi lapo, Di? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Sego. Jenengan ampun membelakangi kamera. Kamerane tuh mriko lho. Ora piye niku bingung siji kok. Iku mau sabate kok. Langke. Kang Bok, Piye, Di? kula menika nembe kewala. Tetegaran Heeh. olah gegladen. Ayo guys. Menika leres Kang Mas. Nanging kaya napa, Mbak? Nanging gini. Kula wonten ing Pamengeran. Kula luwe, kula ngelak
badhe dahar mboten wonten daharan. Badhe ngunjuk mboten wonten unjukan. Dadi sawise tetegaran sliramu sakloro ngrasake luwe. Nggih, Bener. Terus? Bener Kang Mbok. Nyelak. ngono Kang Mbok. Tenan. Sastu. Lah jane sliramu sakloro ku ya ora mikir. Sakloro wis dewasa. Kang Kok Mbok ora aja bisa semua. nyepake dhewe. Kok malah ngepake kula terus pundi Kang Mbok? Lah kok ora? Sing kudu mikir kudune Kang Mbok Anjasmara. Kok bisa Kang Mbok Di? Priya kakung kudune tetegaran olah bilaraga. Pancen ki bener. Sing kanggo putri sing nang omah kudu masak. Kanggo aku. Aja. Resik-resik. Ya wonten wingi kok blarah bangkrah. Barang-barang Aku wis masak uga resik-resik Di. Wis masak Kang Mbok. Ning aku masake karo Kanjeng Rama. Kabeh kuwi klangenane Kanjeng Rama. lah kangge kula menapa Kang Mbok? Lah sliramu wis padha dewasa. Apa kurang anggene Kanjeng Rama wene duwe? Aja ngisi-ngisini lho, Di. Kanjeng Rama iki mangane sithik, Mbok. Lah gini. Nanging kadangmu iki Gini kadangku. isih nom, gedhe dhuwur, Ya, gagah. pancen Kudune kira-kira. mangane akeh. Pengen Ya, mangan Kang, akeh, terus, Di. Pancen Pengen bener. mangan akeh. Iya. Ya wis masak dhewe. Terus ngertine mangane akeh kok ya Iya, Pak. kadangke kanggo lho ya. Kakung dikon masak dhewe pi. Apa ora bisa? Kedah ora Ora Kang Mbok bisa. to. Iso apa ora? Yo ora Boten iso. sakit apa, Lah Mbok? wis dijajal durung. Durung. Dereng. Coba dijajal dulu. Bener ya, bener. Masuk aku kudu masak. Ora pantes Kang Mas, ora pantes. Apa sing rumati? Kanggo to? Nggih, lho. Lah saiki gedhe pengen dirumati kanggo. Ora isin. Nanging nggih menawa kula. Ora ono nanging, Ji. Wis ngene, Mbok, penake. Wis. Piye? Sampean masak mawon ae kanggo Lah kula. kanggo wis masak kok ya. Wis masak kanggo. Kang boten wonten wingi. Boten wonten Boten Kang Mbok. Kanggo. Aku ora bisa diapusi di mergo kanggo dhewe sing masak. Masak kabeh klanane Rama. Kanggo ya wis ngomong kok, Di. Lho piye? Wis ya. Iku piye Kang Mas? Malah kanggo Anjasmara iki piye? Malah ora gelem Kedah masak. kan jenengan Kang Mbok. Kanggo arep takon, Nggih. apa kurang anggone Kanjeng Rama wenehi dhuwit wis sak loro? Kurang ora diitung dhisik, kurang apa ora? Yo kurang. Nggih. Kurang? Kirang Mbok. Kirang. Kurang. Nggih. Lah sing saben dina gawe ning kamper ning marung ora tau bayar sapa? Duwite marang ndi coba? Kang Mas. Ngerti Kang Mbok? Wis ngene iku kelakuane ya. Anjasmara. Kok malah di Pojok Romo wae. Oh! Tulisane Oh, kuwi Rama. Rama lho ya. Oh! Kanggo Anjasmara wis pundi to, Mbok? Mbok candak terus mbok glandang mbok kabeh. Salah sinten Romo mlampahi kesuwen. Lho Romo iki ra wis sepuh kok. Pauncalke nek sikile coklek gak sah. Lho nek sikile Romo pokoke digantos. Gantote Solo, Mbok. Digantos sikil kursi Sing mesin. kuat. Mangga Rama kula aturi palenggahan rumiyin Rama. Iya. Apa mbok gledakno? Mboten, Mo. Mboten. Ora ngono. Menika lho, Mbok. Nang mburi mau lak sarep. Nggih. Kambok niku, Mbok. Kan. Iki janjane nang apa to? Cobi, Mbok. Piye. Kang Mbok menika kedahipun rak masak wonten papukuran. Lah kula niku gegladen olahraga menika kak ngelih. Wah, iya. Badhe dahar mboten ngedaharan, Hmm. badhe ngunjuk mboten ngunjukan. Menika tes pundi ya, Mbok? Wah, yen kono kleru to Lah, jas. Tepatipun Lepet, Kang Mbok. pundi Rama? Lepet, Kang Mbok. Kowe iki lae dilairke putri to. Si Rama.
Lah iya. Wis jamak lumrahe yen bisa masak. Luwe-luwe yen bisa masak sing enak aja. Lah, masak sithik wae ora enak kan. Meneng dhisik yo. Meneng dhisik. Wong wedok rasa masak. Piye-piye. Romo, kula pun masak, Romo. Sedaya kelanganipun Romo. Apa sing kok masak? Sayur bening pecelan yuyu, Romo. Mateni wong tenan. Ya Pate kok panganane yuyu. iki paten Iku ojo ya, Bu? paten. Lah menika kelangan panjenengan kok, Romo. Ora apa-apa nek bab pecelan yuyu apa Sik. mestine sing masak. Yuyu urip kok leboke. Jangan nyakarai Oh, boten ampun, Romo. Nek setunggal malih mo. Senajan masakane dimasake yuyu mboten napa-napa mo. Setunggal masalahe mo. Masake kanggo Anjasmara. Wah, jan. Wasine ra pakat mo. Wedhuse mboten umum. Wedhuse mboten umum. Ora mung ngono. Oh, boten kok, Piye ton Romo. jas iki jas? Pinganane ra Romo wis pesen. Nggih. Jas. Nggih, Romo. Romo iki kepengin jangan asem jas. Sampun, Romo. Sayur asem. Nggih, sampun. Ki sampun sumati, Romo. Nang yo kebangetan. Kesangetan dus pundi malih, Kebangetan Romo. nek aseme pirang kilo kok nganti ketuter akar weton jas. Ngoten niku mo. Iku kanggo Anjasmara ngene iku mo. Saben masak nggih ngoten niku mo. Yo. Kelan asem kok sak ompreng asem broko. Putri kudu hati-hati to. Aja ngandalke pekwe putrane pun Rama. Senajan piye kudu iso masak aja online. HP-na mawon. Dirungokke. Aku kudu ngopi kok, Di. Senengane kok ya nambah-nambahi. Kene patet. Mo, sepundi mo? Timbang kowe kok padha rejekan karo kadangmu dhewe. Ya. Nggih. Kok aja pahit ki. Kowe kudu hati-hati lho. Perkawis napa mo? Lho. Kowe besok iki calone ratu lan pate ana ing Majapahit ya. Kedam niku. Lah. Kanggo Anjasmara. Leh mulang blas. Calon ratu Mojopahit. Kudu Calon calon pate. Calon tenanan pate, cakepan calon ratu. tereng dinas. Nggih, Mo. Wis iki bae. Nggih, sepundi mo? Ya Deno. Engko sore lagi bali. Ngoten mo. Ngoten mo. Yo. Dan ngaten kula nyuwun pamit mo. Barang Bocah. Besok meneh aja ngono, Ja. Pripun, Romo? Senajan piye bae kuwi kadang. Ya. Nggih. Rama iki rasane sih sayang. Arep ngaso nang Si Romo? kuburan. Nggih. Nanging Rama meling blas Dus pundi pawelingipun, Romo? mengko yen ana tamu wadon Nggih. sing wajib emone sapa, Jas? Panjenengan, Romo. Lho, tamune Oh, wadon. waduh, Ci Romo. Nggih, kula aja. Lah. Romo. Ono sing tak karepake ya. Nanging tamu iku mengkone yen lanang sing wajib emone, Jas. Panjenengan, Romo. Aku ya. Cih. Eleng-eleng ya, Jas. Cih, Romo. Tak nutuke ana ing pekukuran. Cih, monggo, Romo. Awakku rasa sayang, Jas. Jenengan ampun kuantos, Romo.
Paman Haryo jejetan. Paman Haryo jejetan. Monggo dhisik. Haryo jejetan yen ora kleru kuwi tak asmane Rama. Menapa iki? Ya pancen kuwi bener. Samangke asmanipun napa dipun gantos? Ya pancen diganti. Sinten nggih Rahayu? Rama Patih Lugender ingkang minul-minulya. Oh, Gusti Patih Lugender Sa. ingkang minul-minulya. Ya pancen kuwi bener. Panjenengan menika sinten asmane Rahayu? Ditepangake ya Kakang Damar Wulan. Aku Anjas Mara. Putra Patih Lugender. Gusti Ayu Anjasmara. Ja. Dipun waraken kala wau nggih sampun. Kula Damarulan saking Palong. Kakang Damar Wulan. Rene cedhak lawan aku Kakang Damar Wulan. Kenjer kawigatene mau apa Kakang? Nggih sekarana saking dusun kemapak wonten Mojopahit kula wonten gantos kepengin pinanggih kalian Gusti Patih Lugender. Babakan panggih karo Kanjeng Rama gampang. Nggih. Mangko ya. Ngaten nggih. Ya. Kula badhe pados damelan Susmani. Golek pegawean Kakang. Ora usah kuwatir mengko bakalake pegawean ning kene. Mila ngaten nggih. Tenang. Saestu lho nggih. Tenang. Ayu. Wis saiki sabut jagung karo aku dhisik ya Kakang. Oh ngaten mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mangke kok, menawi ya. kadanangan kapirsanan tak kula dipun dukan. Ora bakal kagungan Kanjeng Rama. Oh ngaten. Nggih, setaken dawuh. Jas. So Kakang, sampean ning kene dhisik tenan aja bali-bali lho Nggih, ya. mboten. Tenang. Anjas Saben Mara. mengko bakal ana pegawean kanggo Oh sampean ngaten Kakang. nggih. So. Anjas Mara putranipun Rama, Nduk. Sampeyan iki bagus tenang. Saestu penjan ugi ayu. Oh, jenenge wong wadon mestine ayu Ah, kok, Kakang. ngaten. Tenang, Kakang. Ngaten. Anjas Sabar ya, Mara. Kakang. Sing sabar. Putranipun Jenenge wong golek Rama. pegawean kok ya. Nduk. Sirama. Aku mau meleng kepiyen, Nduk? Pawelinipun Kanjeng Rama, menawi to wonten tamu ingkang mijil kakung, Kanjeng Rama ingkang Ya. manggihi. Nanging iki tamune lanang apa wadon, Jas? Kakung Rama. Lah, kudune lak pun Rama sing jangon Jas. Nggih ngeten Rama. Kula pirsan panjenengan kembali kemawon didaharan. Kula kinten ingkang rahas sanget. Kula boten ngantos panjenengan meniku kuciwa kula gaduh lho Rama. Lho, ora pareng ngono to, Jas. Ing napa mboten pareng Rama? Kayane kowe wis tepung Jas karo kae. Monggo dhisik ya Kakang. Sampeyan teni dhisik ya Kakang. Sing sabar. Bakal entuk pegawean tenang. Oh Kakang. ngaten. Tenang ya Kakang. Ji. Saning kene dhisik. Oh ngaten. Mestine Kanjeng Rama bakal wehi pegawean tenang kok Oh Kakang. ngaten. Mengko yen Kanjeng Rama ra wehi pegawean, aku sing bakal wehi pegawean. Mila iki matur bangun. Sil tenang Kakang. Jas. Cici dawuh Rama. Ngene Jas. Kale orono. Si Rama. Rene Kakang. Rene. Ngene lho, Le. Lho. Gas pundi ta? Jas. Si dawuh Rama. Pangandikan Rama matur piye wae. Jas. Si. Kali orono. Sapa? Lho, paksa. Wis pundi Rama? Kale rene. Oh, Kali yo. Saken Rama, Cik. Sing kene ayo Kakang. Ngene lho satenan Jas lho. Ya, Wis pundi Rama? malah mbeda pun Rama iki piye to Jas? Mboten. Wes aku nek kene saiki. Rene Jas, rene. Cici Rama. Ora pareng Jas. Kowe nek kene. Cici Rama. Bocah kuwi nek kono. Sampun Rama. Dia anak wedok gedhe aja repot. Mbedina nek cara wong desa iki gedhe ke ngati bola.
Apa Rama? Tak takonane ya. Semoga Rama. Lek ku arep takon iki kapan? Ki Jas? sakmenika Rama. Iya. Sawetara ya, Jas. Cincin. Lek cah bagus, Dawuh, kowe bocah teko ngendi? kula saking Palom. Oh, teko Palombo. Waduh, saka Palombo nganti tumeka kepatiane Majapahit ya. Ana parigawe apa? Nggih, Gusti Patih, parma kula badhe nyuwun sanget dhateng panjenengan. Iya gak apa-apa. Kula badhe nderek Suwita. Oh, Swita. Pados pedamelan. Ya, sejamak lumrahe yen bocah saka desa kuwi adoh saka desane tumuju ana kutha raja mun golek pegawean. Nah, ngono ya. Kanggo nyukupi pangupa jiwa ngono ya, Le. Ngaten kawula. Iki ngene lho. Aku urung takon jenengmu mau sapa? Kakang Damar Wulan Rama. Sing tak takoni kok sing nyaut kuwe, Jas. Nedes pundi Rama? Ya ben sing matur karo tamune to, Jas. Rama, panjenengan menika ingkang kathah upen to Rama. Iya. Anjasmara menika putra kepatihan. Lho, Yen mangkenipun Anjasmara saged sabut jagung ingkang karo kawula. Sumeh, napa Iya. nggih dados ingkang Wah, sae to Rama? pinter kowe, Jas. Nggawa harum jenenge Rama ya, Jas ya. Nanging ya aja kebangetan, Jas. Kesangetan dus pundi Rama? Tak bacokke. Cimangga Rama. Sapa le jenengem? Nami kula pun Damar Wulan. Damar Wulan teko desa Saking Palom. Palom. Sak perlu golek gawean kanggo pangupa jiwa ora ngono. Ngene lho, Lan. Terus Ora teges aku iki ya kepriye ya. Dus pundi Rama? Wong ancen nang patian iki wis ora ana pegawean. Coba to. Kaya kae ana ing pepungkuran juru taman wis ana. Sing resik-resik ngene iki, lantai-lantai iki, papan-papan iki ya wis enak. dados Ora ana pegawean ngene wae. Aja cilik ati ya, Kan. Ora teges aku nolak mantu kowe iki ora. Besok yen ana pegawean, kowe tak wenehi kabar. Oh, ngaten. Menawi pekaten nilaken panjenengan. Ini kula sampun dipun keparengaken Lara gelatimu to Lan ya. menawi pekaten kepareng kula Ah, iya. Wis maning ayu kula badhe nyuwun pamit. Mengko dhisik mengko Endah, dhisik jam Kakang jam. Mengko dhisik Jam, mengko jam. dhisik Kakang sampeyan ning kene dhisik yo. Sampun boten wonten Ana apa neh to, Jas? Panjenengan menika ing ampun kata utek. Majapahit kalian gambangan menika netik kemawon ayon-ayon. Yo. Anjir to Rama. Terus sing kok karepke, Jas? Dus pundi mangkenipun wonten kawongan ingkang lumebet dadi pados karinggihanipun Rama. Banjur Boten amrih saenipun Kakang Damar Wulan menika ingkang janji Pantiregul Rama. Pantirego. Cih, Iya, Jas. anjir to Rama. Wah. Bener apa sing mbok omong, Jas. Regol sisih kulon kae urung ana sing jaga, Jas. Anjir Rama. Ngene, kowe iki isih katiban Zola. ngaten. Nyatane regol sisih kulon iki urung enek sing jaga. Mula kantiku aku takon marang kowe Lan. Apa yo gelem kowe mung jaga regol. Ana lemuke aki lho Lan. Wedi. Boten dados menawi. Sekali dicokot, des. Wah, serok tek wujud mati Lan kowe.
kula mau mangan rial lah. Oh iki. Ngaten Piye kira-kira? senaosa kados pundi niating manah kula menika kepengin pados damelan. Menawi panjenengan ngeparengaken kula kedah jagirega kula sagah. Bagus lan. Wis ngono wae gak ditindakake lah.